klambi anyar sing ning jero lemariku, nanging klambine gendaanmu. Eh sapa cah? Kok mening? Parah. Terang ewu cah lu cah. Anak sopo kaya. Aku lagi rene ngontrak rong sasi kok sene mending ra roh. Apa cah? Telinga-telinga kita yang mencurigakan. Aku sebagai keamanan kampung udah tak selidiki. Gue, iya pak. Lah apa gini gini? Kau udah deh pak, ngelapin nonton. Kok maling aja telinga-telinga? Kok malu? Udah lah apa? Tunang. Apa gue? Siko, tunang. Tunang. Pelu. Apa? Pelu. Lu apa? Eko lu ra apa mau mata aku mau tutupin ini kok Eko lu Eko lu Eko lu apa? Apa ikulo wayah buka mending bro siapa itu bro? Lu pusat pam mau naro? Gak ra aku mau nganyar sih lu ke kan teka aku eh nasib nasib nak randuwe pasangan di sini iki cah mangan dhewe piring rusak ya rasa-rasen misayo mangan golek godhong dudu aja ra popo godhong-godhong lah irit mangan kudu sabar ya ora yo ana jodone dhewe cah. Ya. Lah kan gak roh ngono lho. Lu satpam ora roh lho. Mending yo. Ngono ngene lho. Cocok iki, kok nginceng. Wis nginceng ana kok pokon nginceng. Wis jelas aku bengi yo. Bengi ora ketok ya. Iya. Wes wis nasib awak dhewe ames ngono. Piyo, cah. Lori dolah apa iki? Ayo. Kono satpamku bareng iki lha apa iki cah lori kok duntel-untelan ngono iki. Nah iki perlu diparani mencurigakan ngono iku. Wis cah odo, kita malah do gelutan iki ndak piye iki. Wah. Parane ae. Eh, stop. Wah. Oh, Pak Rese. Delok apa nih gini? Nabi montor. Nabi montor kok mana tukaran karo satpamu iki piye? Kok tukaran lah yo. Hah? Ya wangi lho, Pak. Wangi kok. Wangi resik. Ngapane montore kok kudu memang tak ngingeti kok madu kono terus. Mulus lho, Pak, mulus. Apane sih mulus? Wah, jane mulus ini ntar ku masak. Mang, kowe iki malah ning kene tak kon keliling ning kampung kok malah luang ya, Pak. Untuk bantuan kita, Pak. Bantuan apa? Bersih montore ngurusan ngene, Pak. Terus kono ngalah iki keliling nih di kampung. Wih, darah ini ya kencang-kencang kalau aku nak tahan aku dewe kok ya, sepan, buah ke milih rana rendah jadi apa, gue usir ya pak ya Allah ish bucah gak usah jadi ini anak apa, montor kok mulus ya orang pati yang mulus jadi itu wih piyuh apa cah? Wabun wabik ya kak itu enggak cah si nganyar wingi si berkoma aku ya aku ini gak pas gak neng omah ya cah wabik meledak meledot wabik wih
iku apa cah? Telinga-telinga kita mencurigakan. Oke, keamanan kampung. Kamera. Kamera action. Wes, kono dong ngaleh lilingne. Ono ngopo-opo malah. Iya, Mas. Yuk, action. Cut. Action. Cut.